hukumipun najis. Napa mawon Pak niki? Iki nek kenal. Iki napa niku jenenge ciu topi miring, topi rumah. Kowe semuanya yang bersifat cair dan niku memabukkan niku hukumipun sedaya ingkang memabukkan niku hukumipun najis. Kudu miskirin haramun. Setiap yang memabukkan hukumipun haram. Hukumipun haram. Termasuk walaupun boten zat cair, nggih zat gas, terus zat padat, kaya narkoba niku macam-macam bahannya niku sedaya haram. Sedaya perkawis ingkang memabukkan hukumipun haram. Beda lek memabukkan krana kekatan. Ngombe kopi kok sak ceret. Niku krana israf, faktore krana israf, krana kakean. Boten krana napa zat barang itu sendiri. Wal bauli lan uyuh. Sedaya uyuh niku hukumipun najis. Wal madhi lan madhi wa watai madhi kumakun banyu abiyadu kang putih rokikun kang cuek. Nuwun sewu niki ya diterang teng fikih krana hubungane kalian masalah sesuci. Ya khruju kang metu apa madhi ghaliban ing dalem kaprai inda saurani syahwati ing dalem nalikane tangine syahwat. Syahwat nggih krana syahwat niku zaitun kok imun niku. Paham ta apa mboten iki? Kurang paham. Dijelasne dadak penak ya ora paham. Mboten paham sing penting karo mantuk-mantuk paham. Ketika dalam keadaan syahwat, ereksi ora paham bisa. Niku akhirnya krosok klenyer-klenyer. Krosok klenyer itu syahwat. Bapak Ibroli niku ngadeg kaya yombone nule. Lah niku kok metu krana klenyer-klenyer sing metu niku barang putih tapi cuwel. Niki namine mani, sanes mani. Jadi hukumnya najis, tapi mboten mewajibkan adus gede, tapi membatalkan wal wadi lan wadi bahwa wadi kumahun banyu abeyan kang putih kadrun kang butek takinu kang letek yakhruju kang metu apa mak goliban bauri ing dalem nalikane nguyuh goliban ing dalem kaprai. Aitu sang sakat ing dalem nalikane kakeker apa atau bi'atut tabiat watek wa indah hamdi syai'in ing dalem nalikane gawa suwiji-wiji sakirin kang abot. Bapak-bapak untuk kerja keras nembe kerja keras awes awake. Terus biasanya ya padha karo sing awam ngono mau, bapak edole gampang rada giras. Nek ngoten rada paham, ibu-ibu ngoten mawon. Lah akhirnya medal tapi medale niku mboten tadafuk, gak muncrat banter. Itu para ulama diterangi. Mboten muncrat banter rasane mboten enak. Mungkin perbandingannya kali mani. Lah niku jenenge wadi ketika keser. Niku hukumnya najis, tapi mboten mewajibkan mandi besar, tapi membatalkan. Beda nek mani. Saniki mani. Nek mani niku cirinipun Syekh An-Nawawi An-Banten niku ndhawuhaken siji tadafuk. Dadi metune niku muncrat banter. Terus rasanya taladut enak. Rasanya napa? Enak. Nah, enak moden. Rasanya enak. Terus barikuhu karikul napa niku jenenge?
ambune kaya ambune jladrenan roti utawa kaya ambune putih endhog niku mani niku mani iki bakal awake dhewe mani niku hukumipun suci hukumipun suci nek mani krana nas Krono nas niku Imam Syafi'i niku nuwun sewu mempertahankan pendapat tentang mani niku suci niku dibantai para ulama sekitar pada zaman itu tapi dipertahankan karena nopo niki nas dan agama niku itba Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa terjadi perbedaan pendapat? Krono nuwun sewu mani niku metune ya padha karo dalane uyuh. Padha karo dalane madi, padha karo dalane wani. Apa mungkin sing padha metu dalane niku kok dianggap suci? Ini ulama yang lain. Tapi nasab Kanjeng Nabi pernah ada cerita ngeten. Ketika Kanjeng Nabi berkumpul di dalamnya Sayyidah Aisyah sak sampunipun berkumpul suami istri, paham ya? Suami istri terus bekase niku manine niku mangken wonten napa niku jenenge cara basane sakniki ya sarung. Terus niku mboten diubah, cukup dikerek bareng wonten damel ini menandakan bahwa sedaya sing dibeto Kanjeng Nabi niku hukume syariat. Hukume napa? Aja dibahasakan lho kok jorok. Itu syariat saka Gusti Allah bahwa menandakan mani itu ternyata suci. Mau panjenengan rodok males ngubah wonten dikerok hukumipun suci. Walaupun ambune nggih boten enak. Tapi ini menandakan bahwa Kanjeng Nabi betul syariat kalau mani itu hukumnya suci. Tapi mewajibkan mandi besar. Ngoten nggih. Ngoten niku. Walgo itulan pai warausulan tletong limak kulin saking hayawan kang halal daginge wagoiri sedoyo tletong kotoran niku menurut mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i kang kita dherek iki hukumipun najis. Wal kalbilan asu wal khinsiri lan celeng. Nek ning alas jenenge celeng, nek oman jenenge kalbi. Iki pengalaman tonggo niki. Wa malang hayawan tawalad kang mana apa mamin huma saking kalbi wal khinsir. Wa min akadi malan saking hayawan salah sijine kalbi lan khinsir ma hayawanin tohirin sartane hayawan kang suci. Kok enek napa niku wedhus kawin karo anjing umpamane manake anake dihukumi najis. Dadi hayawan niku ingkang najis namung asu kalih babi dalam keadaan hidup. Dalam keadaan hidup dengan sewu anjing dan babi itu hukumnya najis. Kalau yang lainnya hukumnya ketika hidup boten najis. Tapi kalau mati berbeda. Mati kalau yang makulil lahmi, yang dagingnya halal, kalau disembelih secara syarak hukumnya boten najis. Tapi kalau tidak disembelih menurut syarak, menurut syariat agami hukumipun najis sebab hukumi bangkai. Wa manihi malan manine wa manihi malan manine asu kalih khinsir niku wa amamani barihi ma anapun utai manine sakliyane karo-karone kalbi wal khinsir min adam yen saking menungso anak adam wa ghairi laniyane adam iku fatahirun suci. Dadi nuwun sewu manine kucing nek kucing kawin
manine pitik dan lain sebagainya sedaya hukume suci. Ngeten iki ya penting hukum menjangkau keseluruhan. Wa ma'ul korukilan niki termasuk perkara ingkang najis. Wa ma'ul korukilan banyune catu amutawayiri kang kuat enten catu ada luka itu biasanya kan keluar air gitu, keluar air utawi darah putih, darah putih niku hukume najis. Wasodidilan nanah campur kali getih wal koikilan tautan termasuk iler rojewu. Iler niku napa nek turu wong sing lemu biasane ngorok tur ngeces. Iler niku wonten ana kali, idu nggih wonten ana kali. Kalau itu keluarnya dari lambung, keluarnya lebih dari batas tengguruan niku tengah tengguruan makrote hak. Itu keluarnya saking sini, nuwun saya wonge lemu turune rumah. Berarti lambungnya luwih dhuwur ngoten. Lah turu terus ngiler niku ilere najis. Tapi nek wong kuru utawa turune bantaran, kira-kira ilere saking idu niku mboten najis. Nek umbel idu riak niku mboten najis. Sing najis itu apabila keluarnya dari lambung, keluarnya saking lambung niku najis. Wadamilan getih min adamin saking menungso wa ghairi lan liyane menungso. Digetih menungso, getih liyane menungso niku sedaya najis. Mila lek getih aja ditadahi terus didol. Itu Kediri enten teng mriki gak enten. Mboten enten ten pasar mulut. Teng Kediri tasih enten. Zaman kula mondok biasa kula blonjo teng apa niku teng pasar Bandar niku saat itanipun rumah sakit apa niku Gampiran dateng niku kok kuatah teng kuali-kuali kados jenang kula takut Bu ngeten iki napa Bu? Wah anu Mas niki didih niku napa? Didih niku diteh di tadai terus digodhong masyaallah Bu ngeten iki hukume wong Kediri kan pengguna yang ngerti. Tapi Kediri niku gede-gede, yang ngoten niku pondoke gede-gede, liyane yo gede-gede, LDI pusate yo Wakidiyah yo Kediri dan lain sebagainya. Tapi ngoten-ngoten tak sebut. Ilal kabidi angin jantung wati kalilan lempo. Dadi getih sing asal didahar sing ingkang boten najis niku getih jantung kali getih paru jantung kali paru-paru. Diteng mriku getih nyasang teng mriku hukum. Saniki dos pundi hukumnya daging. Ketika setelah disembelih teng mriku daging enten getih. Niku ulama berpendapat, tapi sedaya dikatakan andaikan dibasuh asam diubah andaikan boten diubah niku hukume dipun makfu dimakfu itu ya tetap najis. Terus yo oleh andaikan dibasuh dicuci tapi kalau boten dicuci hukume dimakfu niku dimaaf. Jadi panjenengan ajeng masak daging teng mriku enek getih yo umpama dicuci nggak asam mawon. Tapi andaikan tidak dicuci dimakan, cukup getih nopo darahnya itu sudah dikeluarkan liwat disembelih. Wal mirratu lan peru waya miro iku ma perkara fil mirrati ing dalem jerone peru niku sing biasane damel siapung nggih paite naudzubillah niku peru. Memang peru itu diperuntukkan setiap hayawan air empedu itu untuk mengunyah napa
napa meremukkan sedaya makanan ingkang dimasukkan. Niku perlu. Niku hukume nggih najis. Hukume najis. Wal ulan utautan. Wal jiratu lan gayeman bae te jira iku ma perkara yakhruju kang ngetokake ma apa albairu unta aweri toliane unta aweru toliane bair iktirori krono gayeman. Dadi gayeman niku dari hayawan-hayawan yang memamah biak. Contohnya wedhus, terus napa? Sapi gayem. Oh gayem. Sapi, kebo, jaran boten gayem dan lain-lain dari hayawan sing gayem memamah. Yang kedua kalinya niku gayemane hukume najis. Ail akli tegese mangan tanian kang kaping pindho wala bani malan susune hayawan layu kalura kang ora kena den pangan apa daginge apa ma dari adamin saliyane menungso. Semua air susu hewan yang di situ tidak halal dagingnya hukumnya najis. Air susu kucing sampai sing tau meres. Umpamane sedaya hukume najis. Tapi nek sing halal wedhus panjenengan peres diombe ini. Sapi langsungan dan sebagainya hukumipun suci. Kalabanin atanin wadibin lan macan amal labanul adami anakunut nabi susune adami anak adam menungso wala banu malan susune kayaman yuk kalau kang kena den pangan apa mah iku fatohirun mongko suci. Jadi sedaya air susu iki susune menungso, susune kewan-kewan sing halal daginge hukume suci. Wa maitatu ghairu adamiyin lan batange sak limane menungso. Menungso jenenge sanes batang. Wajarotin wasamakin lan wajarotin lan walang wasamakin lan iwak ikan sanes daging biasane ikan biasane maknane iwak untuk ikan air baik di darat air darat maupun air laut niku batange suci. Jadi jenazah manusia menungso niku napa niku jenazahe mayite karena Gusti Allah memang memuliakan datang gunung jadi suci. Nah sing Islam ya kudu diramut terus didusi disudone walang nggih wonten panjenengan temu walang sawah walaupun sudah bangkai itu hukumipun halal suci. Iwake panjenengan nggih wonten gramahe bodho mati serta kaset nek kersa ya suci tur tapi nek tonggone gak halal. Diparene halal. Halal. Berarti sedaya air laut maupun air darat sedaya hukume suci. Terus sakniki ning iwak teri kan yo enek teleke, nggih napa nggih? Kalau itu sulit ning iwak teri, iwak tongkol dan lain sebagainya. Kalau niku besar nggih harus diambil dihilangkan. Kalau itu kecil sulit untuk mengambilnya maka hukumipun dipun maafu. Ya tetap najis tapi dimaafkan. Mosok arep beda di teri. Beda di kresek, ibu tentang masak-masak ini. Jadi hukumipun dipun maafu. Wal mungfasilu tai anggota kang pisah minal khayawani saking kayawan kala hayatihi ing dalem tingkah uripe hayawan iku kaimatatihi kaya matine hayawan. Jadi anggota badan hayawan yang mati niku hukumipun kaya zaman uripe. Nek mati pun bisa pamane wedhus kok dibendet nek wedhus napa niku Australia sing
napa niku jenenge buntute gawedhe niku dijupuk tok buntute. Hukumipun dados bangkai. Jadi hukumipun haram. Hukumipun seperti bangkai kami mayat. Tapi kalau disembelih dahulu ayawan sing halal daginge niku hukumipun suci. Wedhus panjenengan beleh terus dijupuk temponge, dijupuk sirahe, hukumipun suci. Tapi kalau tidak disembelih dahulu hukumipun najis karena hukumnya adalah